Liyane iki megal-megal disawang apik. Aku sing cah TK aku kok. Kok cah tekan jenengan iku. Wah. Kiwi. Ajar kendel ya nduk sing ra apa-apa kaya sing gede-gede ra apa-apa. Ajar kendel dadi iki men bergas lho arep cilik ning ketok menjilong lho ya nduk ra apa-apa. Kuanen kowe. Lah Iki Bu Prastiwi kok. lah ketikane sing TK kuwi ngono. Anu sing ajar kendel ya sing penting keras ngono, keras. Langsung lanjut. Ya Mbak De. Suara cilik suara. Heeh Mbak De ngono. Heeh Mbak De. Mbak De tahu mangan watu ngono kae. Mi Mbak De. Mi. Sesuk nek wis rampung pentas nyuwun apa? Nyuwun duit. Oh iya. Tumbas apa? Tumbas bal. Oh, Tak cotot. Bal kok dicatat lho. Bal kok dicotot ora pareng. Ya melotot nggone bapak ya. Oleh ya Pak. Oleh. Lototen kabeh. Kok nek pecah piye Pak? Ora, iki elastis kok. Iki nggone simbok ora itu wah-wah. Nek gonamu cilik mah. Kemayune ra jamak-jamak tenan. Anggepe kaya mbok kaya Mbak Apri iki lho. Ayu ning ora kemayu. Wong niku dhewe-dhewe. Lho, nek pinter ayu nek mung meneng ae njegideg dia ya ora akan berkembang. Lho, ora pate ayu tapi dia smart, pinter, cerdas. Kowe kakean pola mesakno bayimu sing ning jero iki lho. Lah kok kowe gagas kok bapakne ra gagas kok kowe gagas. Kok sik bapakne sapa e? Kok iso ket biyen kok diaku anakku mongko wetengmu ra gede-gede iki. Kok nek metu sak percil kae apa? Lah niku pun metu sikile no kok lho. Heeh, pancen ya sok jejak-jejak kok wisan kok lho. Lah kuwi sikile garek dudut no kok. Kuwi udu sikile Sukino. Apa? Usus gedawan. Sikil kok ning jaba. Nek metune belang. Iya. Ya ora ya, Mak. Matur suwun Mbak Apri, Mbak Mimin, Mbak Elisa iki mau ngaturke podang kuning. Sampun. Menika wau ki wonten pamundutan Prahmen. Napa? Menika wau sembarang tapi ingkang dados kakungipun Mas Kiswan. Wah. Pamundutan kata. Saiki mulai viral. Iya. Pancen ning endi-endi sing jak foto rame ngaku ning ya. Kiswan barang. Kiswane iso nes viral. Sing ati-ati kuwi pacoban lho. Wis padha kancane. Agak ono ngejak foto wis mundhake rego. Ora etuk ngono kuwi. Mbok wong kaya aku ae kasih disyukuri. Saiki ngrebabe nganggo gaya lho, Lek. Piye to? Ndangak-ndangak ngene. Ya wis ben apa-apa. Lah iya men Kok bojone kuat-kuate ngono ya aku ya. Bojone iki atine digawean saka apa ngono lho. Tekno bojone ki eleko, apik eleko tetep dadi bojone to, Lek. Kowe kuat apa ora to, Mbak? Lho, bojone angkat tangan lho. Aja kewajiban wis angkat tangan lho. Nek sangkat tangan Apa tak wakili piye no? Nah, rak tenan. Oh ya gelem tenan nek kuwi. Iya. Cah nekat. Ya wis ora apa-apa. Ayo ganti Mbak Tatin. Ya men jumeneng ya. Iki Mbak Tatin ana sing ngersake Grajagan Banyuwangi saka Pak Naryono Karangbajang. Ya. Amplop 8 kok sik njaluk liwung 6. Ya. Mangke dipun aturaken. Ya engko diaturake, Mak. Matur sembah nuwun. Ya. Nggih. Sugeng dalu Mbak Miwi. Sugeng dalu. Kak Apri. Iya, Mbak Tatin. Sing Kaya nek cedhak karo Mbak Tatin kaya daya tarik bumine kaya semakin anu ngono ya. Daya tarik piye to? Gravitasi bumi ini kaya lho Napa piye? karuanmu kaya karo adikku pas karo Elisa mah. nek karo aku Kok kaya no gaya gravitasi lho hawanya gaya tarik menarik lho mbok anggo perasaan Lho, aku. Akhirnya Mbak Tatin kok sukimine metu lho jan. Gumun aku. lho gaya gravitasi bumi
Kanjo. Aku imbuh kok dan multifungsi kok aku iki. Ora nek padane weruh aku arep kepiye to jane kepengin ngopo? Oh, iki gaya gravitasi bumi mbok bawaan lahir. Iya, terus maksudnya pengen ndumuk apa pengen? Ya kaya ana iki lho magnete ngono lho, Mbak. Nek perlu jenengan ki kaya jarene kaya pengen ndang renang ngono jarene. Selulup ngono. Aku ora ngerti selulup lho. Aku ora ngerti. Apa? Selulup. Nek kaya Mbak Tatin ki jane upama panitia ki lali ra gaweke wedang utawa ngomben ngono wis ra bakal ngelak. Lah kok iso? Lho, mergane ngopo? Tandone. Ndi ta wong aku ora nggawa tandon lho. Tandon sing ngetas kuwi lho, no. Ora nggawa. Kuwi udah tandon ya, Le. Tatin ki tandone ngarep mburi. Apa ta? Sing mburi nganti Ngopo? Kowe pengen ngopo? daginge nganti Wong wedok kok perabote papat. Lah iki timbangane iki prabote palsu to? Hayo, arep ngopo? Kowe sing marahi kok, Mbak. Jane aku nek guyonan fisik ini kuwi aja nganti. Lah ngopo? Aja ya ora itu to saru to apa nek. Lah nek jenengan ya ora apa-apa to nek iki. Lho, ora apa-apa no. Cara Lah, aku yo. tak bales. Nek cara aku tetep tak bales. Pilih Mimin apa dadi Sukimin ya nek. Nek cara aku tetep tak bales Nek nek ngono kuwi. Sukimin wis rasronto kudu ndang ngenteki. Ning nek Mimin ya Kok maneh man? kok ketok Sukimin ae. Sugimine metu berarti ya. Lah gesut. Wah, jan monggo diaturake Grajagan Banyuwangi Kapurwakan bawa. Gelang Alit. Gelang Ya, Alit. monggo ora apa-apa. Mampiat mayun eman suarane gending belambiangan. Tujune botol aku ora kolu lek lah. Lagi arep mimi yo. Ternyata Sik. le kaget ki ora gur lek Sukimin. Siapa? Lah Pak Seno juga. Aku yang jumbul le. Aduh. Ki pancen garapan lah ya nduk ngene iki. Garapan. Walah, sik Mas lek garap kok sik tak ngombe sik ya. Aku srogoto nek kagetan ngono kuwi aku. Aduh, tujune botol Iki ora kolu. sindene yo ndok kaget kabeh lho. Sing wis kulina ya kaget kok. Lho, deloken. Piye ngopo? Tujune mau ki botole ora kolu. Lah iya. Biasane sakmono ku ya kolu kok malah. Lek omongan horor terus iki. April iki mbok ora horor ngono. Ya horor piye to? Sejak awal saya muncul di Jogja, Sleman dan sekitarnya ngerti toh. Heeh. Kita stay dengan guyon yang tidak saru, tidak jorok, tidak kotor. Kuwi tergantung persepsimu. Nah aku kolu sakmono ki maksud anggapmu apa? Lah anggape apa? Uang kok persepsi orang ini macem-macem loh. Terus? Ada ki lanang dandan putri mesti penilaian orang kan ya dikira sak perangan ana sing tresno sak perangan ora kok. Maksudnya kalau iki wedange sakmono ki entek. Nah, lho Mbak Ngono Tatine lho. iso menyerap kok kowe iso. Oh, tak kira sak Oh, botol. dasare pikirane sing kuwi sing jorok. Lah, lah, syukur. Masa ya arep sak botole? Pak Sino ra mudeng to. Jenenge omong jorok pikiran jorok ya aku jauh nyah dari hidup saya. Tenan. Omongan jorok, pikiran jorok emoh ning nindakake mah ra apa-apa. Lah padha-padha. Oh, ya edan ora. Mah, Lah luwih padha-padha parah. le dosa kok mertanggung. Ya lah Mas. Oh lah, gesut. Nyeram bayi. Janjane sak tenane nganggo iringan ki mau ki aku iki wis nitik nang nggon lagu Banyuwangi tenanan kuwi dijogeti ya. Nek joget Saben saben sak larik mesti langsung wah
iki ora iki cen gawe patine dalange. Aku kesepene ambek aku melar mingkus lho iki. Deg-degan terus lho aku. Saiki mboten. Pak Seno deg-degan terus. Deg-degan minaku demek dadaku to sayang. Kalau kayak Delok lho kan Saiki demek. napa mboten? Jojo nyen mung mengambil kesempatan dalam kesempitan saestu. mumpung ana kesempatan kok kowe iki piye lho. Nek wong wedok sing temandang senengane kok ya ora. Sumingkir Pak De, usir. Diusir. Lah nyatane ndampingi Pak Seno ket mau ya ora ngopo-ngopo Pak Seno genah megar mingkup anu jantunge kok ora gagas. Lah ora mari sprene tak anggongke kok ya ora mari. Ingkang pundi ingkang sakit? Kene. Mriki menika ngeten ku jalure wonten lho. Wong jalure ngendi? Kaya wong paribasane mriki napa jenenge? Kemeng nika salurane enten. Mbok sok nenek dandan ki wulune irung dirangine. Ayu-ayu kok wulune irung nyogrok-nyogrok niku. Ora lire Menika pemerintih. Sisa pundi ingkang sakit? Kene. Mriki. Menika saluranipun wonten lho. Salurane ngendi Le? Saluranipun wonten ingkang Ngendi? ingkang Ayo, horor to. penyan menika kedah manajemen waktu. Aduh, Jan. Ngunjukipun air putih ingkang kathah. Waya refreshing ngoten niku ya. Ora mari-mari. Mak ya Allah lha pripun? Aduh. Coba apri-pri demekan pri. Kok tak cedhaki ra mari ya, Pri? Kok piye to? Lah ingkang pundi, Pak? Ingkang Kene. waduh. Kek udu kono kene. Aduh, aduh Pak, mengke berun. Loh, pindah budal dedekan. Aduh Pak. Kene. Mengke sing beruntak sanes niku mah. Kowe cengas-cengas ngapa kowe? Kok aku marah disalurke ya, Pri? Nek kowe kok tanganmu diarahke ning nggon-nggon anu kok ngono ya. Le. Ah, piye? Aduh, rasane piye ngono lho lek iki. Besak. Pengen ya. Heeh. Karo Pak D. Intine Pak Seno harus ada yang memperhatikan. Nah. Kudu ana sing ngelingke. Pak Nah. Seno monggo jalan-jalan, monggo Pak Kesehatan Seno. nomor satu. Nah, pola makan dijogo, pola hidup dijogo, Sepak ran pola. itu kokean pola. Loh, ra itu. Pola hidup, pola makan terus ora itu kokean pola. Lho sing kokean pola ki sing marake penyakit werna-werna. Berarti kowe sesuk malah kena penyakit warna-warna. Lah, no? ngapa? Lah kowe kakan pola iki. Tumindak ini. Tumindak. Ya, terus sih. Naswan Lagu cara Banyuwangi. Iki aku wis ngarang cara Batak no, luwih gayeng. Oh ngaten. napa lagune? Sluku-sluku Batak. Batak. Kok batak? Sluku-sluku batok niku Jawa. Tekan ngendi ya? Ah, betul. Nyeram bayi Naswan Mimin iki upama wedok tenan lho saben sasi meteng lho. mergane napa? Kemayune ora jamak-jamak. Kancane nembang kok manjil jilan dhewe iki ngopo? Aku diuncali sarung ngono meteng kok, Mbak. Kok iso? lho. Kudu cari Lah, sarung. sarung sak isine kok, Mbak. Emang isine apa ta? Isine apa? Ah, aku kan ngomong ya ora tegel no. Engko tak foto tak kirimke ya, Mbak. Sarang gajah duduk. Ya sok gajah. Ya? Ya sok Apa? kancil, gumantung tuke. Pianyu wangi Kowe nek mlayu kaya zaman Argaruan kae lho lek kowe. Persis jan ngono kuwi. Kok
liyane do enggak takut suara-suara gitu yo. Aku iki koyo trauma ngono lho, koyo fobia ngono lho, Pri. Soale lemu trauma iki nek gegrobyok. Zaman dhisik anggere ro gropyokan ndelike ning mburi tetean. Oke, kok nang mburi tetean nek kena uler lho. Mburi tetean. Aku angger ndelik ngono nyelametke ya kono kok. Ayo tak slametke, Nduk. Ngono. Dijak mule. Kok sing yo, Mas? Wong wedok nek bar lungguh arep ngadeg ngono kaya rekoso ae. Rekoso arek sing woy-woy. Pak Harisontor kesengsem nggih. Dawuhi, ra tau dawuhi kok jenengane medhotke silaturahmi kok ora pareng ngono kuwi. Sok sapa sing medhot silaturahmi ora bakal mambu lawanging swarga. Lek ngomong gede mimin lho. Jenengan ra gelem wayangan ya pripun? Kae iki lurah kok tok ado-adoke saka swarga. Lho, kula ra ngomongke sok sapa sing ra medhotke silaturahmi ora mambu lawanging swarga. Lho, silah ki sambung, rahmi ki kasih sayang. Lho, dadi njen medhotke kasih sayang niku klentu ageng. Lho niku nek kula lho niku lho nang monggo panjenengan niku pilihan hidup lho ra ya babakan akeh cilik menika gumantung lho. Akeh menika ya nek kanggo kula sing penting wayangan ngoten lah. Nggih. Kapan tanggalnya tak bunderane sisan karo nek golek utangan manci. Ora ndang-ndang ACC kok penyan menika nek ra ditok oleh ning panggung kok senengane ora ngono kuwi. Allah. Kemayu banget. Wong wedok ki di PHP ki ya sapa sing kuat pisan pindho iso nahan ping 3 ping 4 ora kuat. Nyemprot lho, Leo. Lumayan rasa raup, Mbak. Rapopo mana golek sabun garek raup rasa dadak golek banyu. Kok baygon to, Pak? Abab kok. Lah kok ababku jane mambu baygon. Ayo bacotke nek ndak kirangan ngengek. Segera lor lan kidul alas angker kang kaliwiyat Ya. aja takon Tanah India meliaring taman Sarinuswan tara mangga gerajakan yo diaturake yo. Sampun Karo mangsaku kaya ana sing ewo-ewohi jogetane ta iki. Sapa? Mbak Mimin iki lho, joget iki ra nganggo teknik, dadi ora menggeh-menggeh. Iya, aku jembambasan ora nganggo. Piye kahananmu, Lek? Contoh sing simpel. Piye? Duk sing simpel gake contoh nono. Lho gerakane iki kaya ora nganggo tenaga lho Mbak Apri iki. Deng. Tapi harus yang ditahan di apa? Push. Mana yang push, mana harus di push. Harus ada energinya. Oh, ayo coba. Kamu kurang berenergi ayo gak kalian. Wes engko lagi aku. Oh, kudu entakane. Sing biar audiens iso memilih. Ngono kuwi. Ya kowe sik. Ya. Nah, biar audiens iso mirsani tenanan sing bener endi sing kleru endi. Ya. Aku dipersalahkan terus. Coba. Ya. Nyon sewu
tangannya dulu untuk penyemangat saya, aplausnya ya, terima kasih sebelumnya. Jadi tepukan penonton bisa memacu adrenalin saya. Membuat semangat. Semangat, Buat motivasi. Ya. Ayo cok. Mungkin nek luput Yo dijotosi kalau mau bareng. jadi totalitas. Gua harapannya ra. Swek. Ayo cok. Kaya wong ayan nih. Iki cetok dari aransemen musik pun beda. Beda piye? Wis dibeda, wis banci dhewe banci lah dan kamu kan kowe makan koyo hentakan tuk staccato. Lah nek kowe piye? Lah kok mung koyo wong kotekan kaya wong rondo kae lho, Pri. Ngono kuwi disesuaikan dengan usia. Ya. Oh. Lah nek kowe ra wis gagrak lawas. Dadi ya disesuaikan usia sing rada alon ngono. Oh, berarti mau menghormati aku. Nah iki nek Mbak Apri gerajakan asli. Nggih. Nek Mbak Mimin Jineman gerajakan. Apa kok ora beneran terus. iki pun jere gone sing ngendang jaipong jane lek. Sapa sing ndang jaipong? Anyar meneh. Kok anyar piye to? Iki pacare sapa kae, Pri? Udu. Kudu sing pacare kae. Lah, ngomong nyokot apa? Kagum sama pesonaku nggak apa-apa. Udah ribuan orang yang bicara kayak gitu. Nggak apa-apa, santai aja ngefans. Pak Sono aja ngefans apalagi kamu. Gaya. Lurah-lurah aja ngefans sama Dedek loh. Kaya GR men lho. Wes rasa dibaleni ya, aku lemes Ya. soalnya aku sok esuk mah. Oh iya, sesuk periksa kok ya soal. Nggih, kula soalnya Soalnya kan apa? nek hamil kan 4 kali dalam proses kehamilan. Lho mula nek mesti ada programnya. Jadi 4 kali pemeriksaan. Memastikan bahwa ibunya sehat, janinnya juga sehat dan berkembang dengan baik. Jadi aja mung buru duit terus. Kesehatan ya dijogo. Kandunganmu kahanane piye? Yo iki anu wayah imunisasi mbok ni. Mbok ni imunisasi bayine ya kudu. Iki nek bar 4 bulan kesana kudu dilo-dilo ditiliki bapak nih. Nek 3 bulan awal kuwi ora tos ditiliki. Soalnya janinnya masih rentan. Manakala 3 bulan sudah dikasih roh, terus semansaya rumaket karo rahime ibuke, dilo-dilo kudu ditiliki bapak nih. Pamrih men persalinannya nanti diparingi lancar. Lah wis ditiliki urung? Durung. Ngomong to Pri dosa lho ngono kuwi ora gelem niliki ngono kuwi. Critakno pakne kono gelem niliki apa ora. Iki Piye kuwi maksude sing kok nilai sapa? Nek wong wedok bobot, ini berlaku untuk semuanya. 3 bulan terakhir kudu bapaknya dilo-dilo nilii. Oh. Pamrih men persalinannya lancar, tidak harus operasi tapi secara normal. Loh, aja peh bojone berubah bentuk terus nyedak gila, niku malah kleru. Malah kudu dikerepi sedina ping 8 ora apa-apa. Lah iki. Kuwi ya pendidikan anu lho, kesehatan ya disampaikan lho. Iya, iya, tak tilikane sesuk. Tak tilikane nganggo sikil. Nganggo tungkak. Alayung ya Allah. Kok kaya niliki ngene bayi, perabotai sapi ya. Ayo. Kok banget lho ya. Iki ana sing nyuwun liwong kuwi patang Nggih. nawala. Nggih diaturke lho. Lha ibu. Nggih, ya. Mbak Ani mudhun. Ya. Nduk Ani. Jos. Yo Nduk Ani. Nggih. Ani blorong. Nah. Wah iki. Nah. Gendong Pak De. Gendong yo gendong yo. Ah, wis. Ayo kuat wong kulino gendong wedhus kok kan. Wedhus loro tunggake truk iso. Kuat kok nek menangi sepiro. Ketoke ganas ya lek iki lek. Oh, nek iki ganas meneh horor iki. Ya ndelok-ndelok. Delok-delok Ndelok-ndelok kahanan. kahanan. Double tambahi meneh nek liwong iki nek ming wong 3 ra gaya. Ora afdol. Tambah sinten? Mbak Ika. Ya. Mbak Ika Suesti. Ibu mboten, Pak? Sapa? Ibu. Prastiwi kok. Nggih. Ya, Prastiwi yo. Iya. Lah iya, wong enom-enom nek ra dimbani sing sepuh kaya kurang Nggih, anu lho, kurang nggih. marem ngono Nggih. ya lah. Bu Prastiwi yo meri njaluk digendong ki lek. Gendong Bude. Monggo Bu E. Nah. Alah, Bu Prastiwi iki bakso bareng kok diplastiki. Arti kok pundut. Ora apa-apa. Sesuk-esuk garek ngenget ngono lho, jenenge sesuk sarapan. Mboten napa-napa.
Kula dhisik ya ke rumah ngerti apa-apa piye putri ngono kuwi. Lah kowe asine mirang-mirangke kowe. Lho. Kok pripun to? Ayo aja disebutke wae ya dienggo diplastiki mbok menawa dienggo sing nang omah. Lah nggih, dinget sesuk. Tong-tong sot njaluk. Nah. Iya. Ah telu ngene iki gayeng. Ya. Saurut ya, Lek. Nah. Urut apa nih? Kayak unda-undaan. Kayak unda-undaan. Kowe kurang ajar kuwi. Arep iki mbokne awake dhewe lho. Iki mbok-mbokane pesinden lho aja macem-macem Bu Prastiwi kok DC ampun kula mboten lila lho Bu. Mang unek kene kok Bu. Ora apa-apa pancen cendhek kok. Ora apa-apa meneh. Wong piyayi trima. Iya. Aku wis ora iso durung bendina ya wis rengen. Iya. Ning sing saya cendhek rengene. Ora wong saya dhuwur. Iya. Ya, mangga dadi liwong. Ya, wis gayeng iki. Kawitan Mbak Ika. Lu enten apa lo? Ngapa, Pak? Liyane iki megol-megol disawang apik. Aku sing cah TK aku kok. Wah, cah tekan jenengan iku. Wah. Kiwi. Ajar kendel ya nduk sing ra apa-apa kaya sing gede-gede ra apa-apa. Ajar kendel dadi iki men bergas lho arep cilik ning ketok menjilong ngono ya nduk ra apa-apa. Kuanen kowe. Lah Iki Bu Prastiwi kok lah ketikane sing TK kuwi ngono. Anu sing ajar kendel ya sing penting keras ngono, keras. Langsung lanjut. Ya, Mbak De. Suara cilik suara. Heeh, Mbak De. Heeh, Mbak De. Mbak De tahu mangan watu. Ngono kae. Semangat. Mi, Mbak De. Mi. Awas. Oh iya, apa nih? Apik. Oh ya iki jatilane iki bangsa grup-grup jaran kowe pentule. Semangat ra entuk nglokro. Ora ngelokro. Ning kok sok mben nek akeh wong alembono, saiki akeh wong elek ora apa-apa semangat. Pengen maju. Kok malah guyu iki. Rupane ngono. Kok rupa pasuryan, kok rupa. Prastiwi ora pareng ngono. Ora pareng karo Dwija kok arep pangan lho. Kalih Bu Guru lho. Bocah cilik ora pareng ngonekke rupa karo Kyai Sepuh. Lajeng Raimu. Dapur. Mah itu dapur. Mbak De. Mi, Mbak De. Aja kokean ku ndak kembung ya, do kae maem wae. Ora pareng nakal lho. Nek si mbok ra rewang ora pareng rewel nusul ning omah wae. Mi tutu, Mbak De. Hah? Oh nek iki tak tandangi nek iki. Iya. Mangga. Kok ora pas ketukan mriyane srampoke jak ngene dhewe piye? Ayo cah cilik kok ya. Karo ajar joget ya, Nduk. Ya, Pak. Sesuk nek wis rampung pentas nyuwun apa? Nyuwun duit. Oh iya. Tumbas apa? Tumbas bal. Oh, Tak cotot. Bal kok dicatat lho. Bal kok dicotot ora pareng. Pareng. Ya melotot nggone Bapak ya.
Oleh ya, Pak. Oleh. Plototen kabeh. Kok nek pecah piye, Pak? Ora, iki elastis kok, no. Sajalke nang klitikan. Ki nggone simbok ora itu wah-wah. Nek gonamu cilik mah. Kapok kowe. Iki nganu ya apa jenenge? Bayi tuwa ning kandungan. Iya, iya mangga. Matur suwun, Mbak. Pak. Pripun? Ibu, ngapa? Ning kene sik, Pak. Kok saya kurang ajar. Ngapa? Lek ning kono tabuhi Mas Ayu. Oh, Ditabuhi nek. kenapa iki anik lho? Wah, edan. Asik-asik. Yo. Gusti Yuda nek ngersake dolanan kagem kirikipun. Rumangsaku ane ya dolanan wong tuwa senane. Kualat kowe. Yen ngapunten Bu Pras, nggih. Menika namung gegojekan sak wetawis nyuwun pangapunten saestu lho. Ora apa-apa nggo dolanan oleh kok. Ndek seneng kok nggo dolanan iki. Nek ora dienggo dolanan penakokke kok. Lah nggih. Kok dinengke, Mbak? Iya. Matur suwun. Nggih.